thank <phone> you <rings> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ingkang kinurmatan Ibu Wiwin Sriwinarni selaku Kepala Sekolah Ingkang Kawulo Hormati Bapak Aditya Anggoro selaku Guru Pengampu bahasa Basajawi Serta Rencang-rencang sedaya Ingkang Kawulo Tresnani Sepindah monggo kita sesarengan muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit saking sedoyo lingmat lan kasarasan saehingga kita saged makempal wonten ing papan mriki kanthi sehat walafiat afiat mboten wonten alangan punapa-punapa. Sholawat ugi salam mugi-mugi tansah katur dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedoyo antu-antu syafaatiipun benjang wonten ing dinten akhir. Mugi-mugi kita sedaya kalepet umat ingkang angsal pitulungipun. Amin amin ya robbal alamin. Rencang-rencang ingkang kawula bangga akan, wonten mriki kawula badhe nyampe akan sesorah kanti tema lingkungan. Perlu kita mengertosi pun pilih lingkungan ingkang saya menika kumantung saking pribadi kita piyambak. Menawi kita kersan jaki lingkungan, kita bakal ngerasa ake lingkungan ingkang asli lan nyaman. Lingkungan ingkang saya menika gedipun dipun tinggali saking resikipun papan kasebut lan mambune mboten tercemar. Lingkungan ingkang resik menika lingkungan ingkang ingkang layak dipun tempati sahingga kita sedaya betah lan nyaman wonten ing mriki. rencang-rencang sedoyo jadi kebersihan lingkungan puniko kalau bisa cara ingkang paling gampang maka mengurangi risiko penyakit amargi penyakit meniko asring muncul saking panggonan ingkang kotor kita saged miwiti saking hal-hal cilik kado semboten bucal sampah sembarangan utawi ninda ake kerja bakti bareng-bareng monggo kita sesarengan ninda ake resik-resik selokan got lan sampah-sampah ing saku pengi kita Hal punika supados supados wabah penyakit boten gadah papan kagem sayang wonten ingkang ing panggonan ingkang peget. Penyakit kados demam berdarah menika saged dipun cegah menawi kita sregep ngatosaken karaskan banyulan lan boten wonten bareng-bareng ingkang saged dados sarang nyamuk. Renjang-renjang ingkang kawula tresnani wonten pepatah matur kebersihan merupakan sebagian dari iman Dados tiang ingkang boten remen jagi karasikan Saged dipenuastani imane dereng sampurno Pramila mogo wiwit sa'niki kita sregep jagi karasikan lingkungan Manfaatipun boten namung kagem kita piyambak Nanging ugi kagem tiang sanes Mugi-mugi sesorah singkat menikah sakit dados pengingat kagem kita sedoyo Cekap semanten ingkang saget kawula aturaken menawi wonten kalepatan natur kawula nyuwun agunging pangapunten dumateng Ibu Bapak Kepala Sekolah, Bapak Guru lan rencang-rencang sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.